Salsabila alias Bungisi Milikiti, monggo ma'amale. Saat menikah kula gadah endog gemak, jamur kancing ingkang sampun dipun godhog, kobis, wortel, lan seledri mentah. Menika wonten duduhipun, monggo dipun kerucuk. Sampun dipun kerucuk, kedah ndonga saderengipun ma'am. Amin, monggo ma'am. Ingkang sepindah kula cobi rumiyin duduhipun. Seger sangat, pedes, legi, nyegrak pokoknya. Menika jamur kancing. Wah, saestu mantep sangat loh Kang Mas Bayu. Nah, sak menika endog gemak utawi endog puyuh. Menika kalau wau jamuripun taksih kenyil-kenyil, endoke ugi mboten amis. Nah, sak menika ingkang mentah, kula nyobi wortel rumiyin. Wah, wortelnya krenyes-krenyes Kang Mas Mbakyu, kula remen sangat. Sama Niko, kobis, monggo. Duduhipun seger sangat marai kemeringet tuh Kang Mas Mbakyu. Wah, perpaduan kobis renyah kalian duduh pedes ueco. Menika Kang Mas Bayu duduh jamur kancing kalian kobis. Sak menika tiganipun malih. Kula sampun gembrobyos teng jabi malah grimes jan eco sanget. Menapa mboten pengen Kang Mas Mbakyu? Ndok gemak. Bisa kesiram duduh panas dados lonya. Jamur kancing. Monggo dipun telasaken Kang Mas Mbakyu, saestu eco sanget lho.
tuh, pedesnya nyegrak. Dudoe menika lho saestu, pedesnya nyegrak, lagi nggih wonten gurihe ugi wonten. Nah, menika seledri kalian kobis mentah. Kesupen nggih Kang Mas Bayu menawi maem kedah ngangge janganan. Menika ugi ndamel tuwuk lho sinaosa mboten ngangge sekul. Ndak gemak malih. Wah, seger sangat. Menika lho kok bisa malah dados abang. Ayu. Jamur kancing malih. Menika pungkasan kanton dudoe. Alhamdulillah sampun telas maman kula kinten-kinten cocok diparingi asma menapa nggih. Matur sembah nuwun sampun mirsani nyuwun pangapunten menawi wonten klentak anggen kula matur, kula gendhuk bunga salsabila alias bungi si miliki tidak ada bye-bye.